hatta lib'asahullah ila yaumil qiyamah. Sampai besok yaumul qiyamah, sampai dibangkitno dening Gusti Allah kawit leren. Mak wis ketemu ma'a ahli karo keluargane. Kata siapa napa niku? Nggih. Mirsani menika dawuh nggih ta. Mboten enten buta huruf niku mboten enten mriko niku. Nggih ta, mboten enten wong mboten ngerti napa-napa niku, mpun tak enten kabeh niku. Malah sampun diaturno kok. Nggih. Secara qaulul ashah. Gitu. Besok uang niku nggih ditakokno malaikat mungkar nakir bil arabi. Nganggo bahasa Arab. Mongko sing matek niku nggih wong Jawa Tengah. Nggih ta? Kadang-kadang wong Madura. Nggih ta? Kadang-kadang nggih wong Inggris tetep marbuka bahasa Inggris. Qaulul ashah. Tapi enten kaul malih niku mboten menggunakan lughatul Arabiyah. Didhawuhna lughat Suryani. Nah, pancen biyen-biyen niku lak Zabur, Taurat, nah niku lha nggih ta. Niku enten. Kan lah kok saged nggih? Nggih ta. Wong asale mboten ngerti. Halo. Pancen teng mriku niku napa pun longgo teng hakikat. Hakikat kula kali jenengan niku napa cuma siji tok. Ngerti yo gak ngerti, iso gak iso pokoke pokok, kepengin ketuntun genah slamet, nggih ta? Jadi pokoke pokok, weruh gak weruh, nggih ta? Sing penting pokoke ngerti apa sing dadi tujuane. Jadi niki pun enten, rasa ngerti niku pun enten niku. Ngerti lho. Jadi pokok kok gereno. Nggih. Nggih. Pun nggih. Niki lho. Pun. Maning gelek kula omongno, sampean milih pundi? Gak patek pinter tapi ngerti. Pinter gak ngerti. Milih pundi sampean niku? Nen? Milih pundi? Nen? Ngerti. Kula kali sampean niku dituntut kali Gusti Allah niku makrifat, ngerti. Gitu. Niki kudu ngerti niki. Gitu. Cobi mek diangen-angen. Nggih. Wong maca Quran niki lho tujuane niku napa? Nggih cuma siji tok supaya ngerti. Mek wis ngerti dilakoni. Mboten supaya pinter, mboten. Makane teng Quran niku mboten enten. Mek pun nyangkut teng jaza mesti amakanu ya'malun. Mboten amakanu ya'lamun mboten. Nggih ta? Pun niku pokok niku pun. Nggih ta? Nggih. Cara dawuh-dawuh fawarabbika lanas'alannahum ajma'in. Demi Allah bakal ditakokno. Sing takokno niku napa? Terus si ayat amma kanu ya'malun. Mboten amma kanu ya'lamun mboten. Amma kanu ya'malun. Pundi kuncine ala sidqi qauli la ilaha illallah. Sak pira temenmu oleh nauhidno menyang Allah. Jadi ngerti sing perlu niku. Lah ngerti niku teng pundi dasare? Nggih cuma siji tok, landhep atine. Wasijiyatuhul napa? Aql wa ghaziratuhul aql. Nggih ta pancen landhep pancenan. Hadik. Nggih ta? Ben. Wonten ing setunggal riwayat saking Al-Imam Abu Bakar Al-Khatib bisanadi an Sayyidina Isa bin Muhammad At-Tumari radhiyallahu anhu ra'aitu Aba Bakr ibn Mujahid Al-Mukri fi an-nawm
Pancen Imam Mujahid ora pating jagoan ilmu Quran, ilmu wawasan Al-Quran. Nggih, napa mari pancen piyambakipun napa murid langsung saking Sayyidina Al-Abbas bin Abbas radhiyallahu anhuma. Niku diimpeni. Ka'annahu yaqra. Oh niku lho wong ngerti niku, gak usah diomongi. Gak usah dilafalno, gak usah diterjemahno, ka'annahu yaqra. Nggih. Tak dilok iku modele maca. Nah, nggih ta. Niki lho. Wa ka'anni aqululah, seakan-akan aku ngajak ngomong, anta mayyitun taqra. Wong sampeyan niku pun pejah. Lah kok katik maca Quran barang niku lho. Faka'annahu yaqulu li. Wah, nek wong landhep niku. Makane mek cara dawuhipun Al-Imam Ibnu Arabi radhiyallahu anhu. Nggih, guru iku titik. Guru iku akeh, murid iku sing titik. Lah kok ngeten? Lah iya. Mek gurumu sik kena diitung, mek muridmu kena diitung, tapi mek guru akeh apa? Kabeh niku nggih guru niki. Nggih ta? Kali sak pinten kula kali jenengan niku iktibar. Nggih. Niki ya apa kon njukuk pelajaran, njukuk pendidikan, njukuk tuntunan, kabeh niki enten niku. Nggih kari ngenteni uripe atine napa mboten lak ngeten ta? Kontak napa mboten? Mudah tersentuh napa mboten, mudah tanggap napa mboten. Niki lho, wong sampean mboten tuman napa niku nanggap sampean niku. Sampean niku kepengin ketanggap tok niku napa? Nggih ta? Sampean kali kula niku kepengin ketanggap tok karo wong, gak tuman nanggapi wong. Nggih ta? Pun napa dawuhipun Sayyidina Imam Abu Bakar bin Mujahid Al-Mukri radhiyallahu anhu. Teng mriku dipun dawuhaken ngene lho, kuntu ad'u Allah ta'ala fi duburi kulli salatin wa 'inda khatmil Qur'an ay yaj'alani mimman yaqra'u fi qabri. Mergo aku kok iso ngene iku. Setiap aku saben mari salat atau setiap aku ngatamno Al-Qur'an, aku nyuwun menyang ngersanipun Allah. Ya Allah, sampeyan dadosaken kula ya Allah minangka golongane tiyang-tiyang ya Allah ingkang saged maos Qur'an ing dalem kuburanipun. Kan dhewe kan saiki fa ana aqra'u fi qabri. Aku iso maca Quran saiki. Kan? Niki. Ya napa? Nggih niku hakikat. Nggih napa mboten? Kenyataan urip teng alam barzah niku nggih ngeten niku. Malah kula sempat mirsani nggih wonten ing riwayatipun Al-Imam Al-Hafiz Abul Ala Al-Hamdani. Teng mriku panjenenganipun niku napa? Sakbadanipun wafat niku dipun impeni. Kewontenanipun panjenengan kala wau napa wonten ing setunggalipun kutha. Sing pundi wonten ing kutha kala wau nggih. Mulai pagere temboke bangunane niku kebak kitab. Niki. Lajeng dipun tangletaken. Kok sampean niku saged ngeten niku dos pundi sampean niku? Dipun jawab ngene asale iku. Waktu aku sik urip, aku iku sa'altullah
ayyashghulani bil ilm. Aku nyuwun menyang Gusti Allah, muga-muga aku ki brai. Nggih. Seneng terus-menerus belajar ilmu. Akhirnya ya apa? Ya iki sing kejadian iki ya kene. Nggih, aku iki apa? Selalu maca ilmu ana ing dalem kubu. Nggih, terserah sampean. Gitu. Pun niku napa? Ing dalem babagan qiraah. Nggih, wonten ing alam barzakh.